Nek kula jenengan niku memahami ana ing Quran. Niku nek sangka kula jenengan pun tauhid maring Gusti Allah. Nah, temen niku kan saged ningali ajane sing ngendika niki sinten. Sing ngendika niku. Sing matur niku sinten? Yo nek dibalekne ngono kabeh sing matur ya Pak Gusti lho, Pak. Tekan ngeten Mbak Andi. Kita kembali ke Qur'annya ini kan. Ini kalanya siapa? Loh, ngeten lho, sing lemase kan ngeten. Kalanya siapa ini? Ya kenapa? Nek iki mang paham kale kalam temliku wae lho, niki kan duduk kalame menungso kan dudu, kemale ngeten. Iki kalame Gusti. Cuma kadang awake iki mang mengambil kalimat itu digawe awake dhewe. Sing jeneng ngaturi kalimat apa wae? Wali, Pak. Ini Anak Allah. in Wali, Pak kan. ya Inna wali Allah. Nah, kalau kita berangkatnya dengan dengan tauhid dulu, nanti paham. Paham apa? Ini sing ngendika niki sing dawuh niki Gusti Allah. Nggih nek sampeyan atur sing kaya ngono Pak, memang sampean memahami dalam bidang sing nang kono kuwi. Nggih. Tapi kalau orang pemula, kalau nggak mengalami proses seperti sing tak alami ini, mungkin bagi sakit. Kulo niku nggih. Nggih. Harus melalui proses-proses seperti itu. Kan ngono kuwi. Nggih. Wong sedaya kan nggih melalui proses ini. Lewat iki mang ning tauhid dhewe iki kudu nek prosese ngliwati ana ing syariate, ngliwati toreka, ngliwati hakikat, ngliwati makrifat kan. Nah, makrifat itu belum tentu dia itu tauhid juga. Nah, karena apa? Sing diomongin Pak Amin wau. Ngaku-ngaku nek pengiran kan ngoten. Belum tentu. Sehingga iki proses-proses nek kene lah, nek kene aja mandek ning marifate, ya aja mandek ning hakikate. Jalan terus. Berarti menuju kemana semua ini? Kendaraan iki mang menuju ana ing tauhid maring Gusti Allah. Wong tauhid iki nyawiji nih. Jangan lho. Nyawiji ini sekabehane alam saisine. Iki nggih namung Allah. Maksudnya apa? Sing ngobani, sing nyiptakne. Lho niku lho Pak Min. Bukan krike mang per individu ngaku-ngaku lho mboten. Jadi sekabehane meliputi alam zahir ya alam batin. Gini ke Allah. Nah karena apa? Nokono adinya gak iso ngarani piye to Gusti ini gak iso. Gambarnya ya gak iso, rasane ya gak iso. Sing kena ada kimang berangkate sangka tauhid bareng ada kimang kembali ke Qur'annya. Lah, kita nanti tahu. Nah, Qur'an ini kan kalame Allah. Nyapa ketika gunakne kalame Allah iki kanggo awake dhewe. Ya kan ngoten dadi. Lek menurut kata-kata Rokan, Quran itu kan pedoman untuk semua manusia. Nggih. Lek awake memang pembelajaran gak dari proses itu, langsung mengalami kata ini apa yang ngerti wong. Nggih, terus. Kan ning kono kuwi, tak pasti kan ning kono kuwi. Kaya sampean pemahaman sing kaya ngono kae mangane aku ngomong nih Bapak masuk ning Al-Hidayah iki Solo di awal berangkat ke tengah sampai bisa menemukan ning kono katakanlah kedamaian ning kono kuwi kan harus melalui proses-proses seperti itu. Nggih.
karena Quran kan untuk padahal itu kan ya kalame Gusti Allah, tapi kan untuk pemahaman umum tapi kan pedoman untuk semua umat manusia ning kono kuwi. Kan ya. Betul. Lah ade wis ngerteni ning kono kuwi akhire mlebune tauhid ning kono kuwi ade kan baru iso mlaku nek gak mengetahui oh dasar-dasare piye awake dhewe arep mengetahui ning kono kuwi. Kan ngono Pak. Nggih. Biyen kan yo yang namanya kalau ning syariat yang namanya doa itu kan selalu permintaan. Betul. Karena kita nggak mencari bahwa akar kata doa itu apa kan orang kan nggak tahu kan ngono. Nggih. Setelah kita mengetahui akar kata doa itu barang kita itu undangan ngono kuwi. Lah akhirnya kita kan ngerti nih kan ngono kuwi. Lah untuk pengetahuan orang awam yang namanya doa pasti selalu permintaan. Karena itu memang diajarkan ning kono, Pak. Nggih. Lah dibalik ning kono, lah awake dhewe diajarkan kaya ngono. Lah Gusti kok diatur. Lha kuwi lho. Nggih. Akhirnya sing kejanggalan-kejanggalan cuma makan ning kono kan sing tak gali kan ning kono kuwi. Jadi enggak tak goleki akar katane ning kono kuwi piye kan. Enggak, karena orang itu kan sudah terdoktrin ning kono kuwi karena yang namanya doa itu permintaan ning kono kuwi ya njaluk kabeh Gusti Allah. Kan yo ngono kuwi. Seperti yang katakan Mas Jaka dengan astagfirullahaladzim ning kono kuwi. Kabeh dirangkul dadi nah salah opo tidak njaluk ngapura ki. Jarang kita njaluk ngapura kan harus tahu salahnya kan yo ngono to, Pak. Nggih. Lah menurut urut-urutan kan ngono. Lah gak ngerti salah wis. Ya Allah, ampunilah dosa deh. Terus piye ngono keterusan? Orang kok penak men cuma ada proses ning kono kuwi. Nggih. Sekarang mana aku saiki wis gak kayak iki karo wong sing titik-titik astagfirullah titik atau yang kegiatan religi ngono wis gak kon lapah tok aku ngono. Tapi harus dicari penyebabnya ning kono kan di situ kan yang ngono Pak. Nggih. Jadi enggak harus kita tuh harus jaluk ngapura kok Tuhan itu punya hukum ya masalahnya. Tapi dia tak nggak pernah menghukum ya kayak gini. Ya kan di sini ada dua pintu, dari luar dan dari dalam. Sehingga nek cara Pak Amin ini dari luar ke dalam. Memang prosesnya seperti itu. Yang dialami Pak Amin ini dari luar sampai ke dalamnya piye. Ya nek tak nang kono aku mencari dari keluar kan cara adu mulai dari gamane ndak Al-Fatihah nang kono. Intine kan yo memindahkan titik bak yang di luar menjadi nun kita pindah ke dalam ya Pak. Kuwi sing maksudnya sing tak pelajari tak nang kono kan nang kono kuwi. Artinya kan kita tuh hanya memindahkan titik saja nang kono kuwi kan. Nggih. Lah cara bahasa luarnya titik ini apa, Pak? Bicara apa? Tak cekak. Ya kula tangklet. Lah, sama nyete kok kudune kan ngerti di situ, Pak. Ya kan sama nenek titik, lah kene titik. Makanya aku kan, saya tak takok nih. Ini lho, Pak. Ayo, yo orang ngono iki. Maksudnya iki kan awak dhewe iki ora dapat ora masalah ngomong ngono kan gak. Ada elaborasi ning kene iki untuk cara ibarat kata untuk menekan titik temu. Padahal balik nang kono jane titik temu harus sajane kayak kalau perjalanan dari A menuju B kok ada jarak. Padahal awak dhewe harus jarak ngono. Nggih. Aku nyapa kok meniki jarak. Padahal kalau dia kan ngomong, aku bersama kamu di mana saja kamu berada. Di mana saja kamu melihat untuk wajah aku. Nggih. Aku lebih dekat dari orang tadi di lehermu. Jadi kurang jelas biasa saya guru memang. Lek sampean menakoni ngono pancen sampean pertanyaan ekono kuwi ya ta sampean bisa cara menurut sampean piye pandangannya sampean. Ini sudut pandang aja loh Pak ini. Ini bukan final kan. Ini kayak tafsir loh niki. Nggih. Sehingga kan kalimat titik ini banyak digunakan ke titiknya itu. Padahal kalau kita paham ke titik itu, ini titik ini apa? Kan siji, bunder, tak no iki mang, tunggal. Lah isine titik kindi, kan ngeten. Iki lho Pak Min, alam dunia sak isine di sini titik iku. Jadi ya genah nyapa gak takokne orang.
Jadi tak kok ya. Ini wis genang. Wis areke kan ngono kan. Lek bahasane kene. Lah bahasane kene pripun Wawin? Lha dijawab kok jawab nek masuk arep. Kurang terima. Padahal Pak. Enak ngomong Pak. Ya tapi itu kan karena ini belum difahami ke titik ini, sehingga orang-orang kita harus ke titiknya itu, mencari titiknya itu. Lah nek kalau pacar kan ngoten niku Pak. Ada dari sini mendapatkan titik sini ke sini, berarti kan ada jarak niku. Nggih. Kalau kalimat sing ning kono kuwi padahal dhewe dari titik A ke titik B. Nggih. Berarti kan masih ada ruang dan waktu niku kuwi. Nggih. Padahal Quran wis nggawe Google Map ning kono kuwi, aku bersama kamu di mana saja kamu berada. Nggih. Berarti kan enggak ada titik itu. Nggak ada. Lah iya kan cuma jadi lingkaran itu. Ya kan sudah di jalannya titik itu. Lah iya, ya wis no. Kurang piye nar kowe? Kenapa ora we? Eleng nih. Ya aku nyari ini mau bujak ngene iki tok kok kae. Aku ya salah penak terus kroso. Alah ya ben rene sak waya-waya karepmu aku ya ngono. Nek pancene dhek ngengkel ngono. Lah mau membebaskan piye gitu. Padahal ning kene iki pembebasan. Ya nek kayak ning kahanan sing kene panggonan nek kene enek gak sing kene kan kadang kan ada unsur undangan juga ditaruh. Dan ditaruh nek kene ya cuweti awake dhewe kan. Kaya iki ditaruh ning kene, jagoan. Kono ya ngono jagoan kan. Cara komunikasi ini dhewe-dhewe nek kono carane ngono kan. Gak padha ambek awake dhewe Pak Amin. Ya, nyata gak kuat lampunya mati lah. Ini wae mati ya. Malah menang dek ke mekane. Enggak ada mekane. Tapi intinya adik kan nggak menyalahkan mereka yang berada di sini. Karena apa? Mereka juga punya tugas sendiri. Kayak sing menang sonek kene ya punya tugas. Satu tempat antara gaib ambek sing kasar, sing zahir. Padha duwe tugas dhewe-dhewe. Sing gaib iki menjaga ana perkara gaib sing bangsane kono, sing manungsa ya njaga sangka bangsa manungsane ana sing mlebu. Lah ngoten lho. Nah terus piye? Lah nek kene ade saling mendukung. Oke, Bos, nek kono ae ya lho, ngono lho. Ah, ini tak mangan ya. Aku jaga. Ya, ini marah-marah. Nah di situ kan ke titiknya itu kan itu nggak dicari, cuma kan orang-orang membuat titik kita pandang itu, sehingga apa? Kebanyakan kalau dipandang seperti itu kan kita masuk ke dalam diri kita sebenarnya itu, bukan ke lain enggak, masuk ke diri kita. Untuk peneman orang awam Pak, nek ngono kuwi. Nek kasih analogi seperti itu. Sulit untuk masuk Pak. Betul. Jadi memang ada masalah yang di Quran itu semua terlalu banyak perumpamaan kan di situ Pak. Iya. Jadi perumpamaannya orang itu kan nggak dipahami. Cuma ada kata-kata itu oke gitu aja. Iya. Seperti sholat kata anak yang sholat. Sholat sebenarnya nek wong awam permane.
Terus sudah kewajiban yang ngono. Ade melakukan sholat nggak menggurui kan kewajiban yang ngono. Nggih. Padahal inti dari sholat itu apa? Kan nggak pernah dipertanyakan yang ngono kuwi. Nggih. Tapi orang mau sholat harus wudhu dulu, disucikan dulu. Ada yang ngomong suci, ada suci loh besok. Nah, di kotoran kabeh. Nggih. Yang dimaksud suci yang bagaimana? Ngono Pak maksudnya. Nggih. Kok ini ya? Suci yang bagaimana kan ya? Enggak Pak Amin. Loh, makanya kalau takut dengan sing maksud suci yang bagaimana? Oh, jenengan tanglet toh. Padahal awak dhewe dipikir, ngiru sucian, adus karo wudu lho jadi adus, Pak. Adus gegreban sabuni, Dilit-dilit manuk-manuk disabuni kabeh. Nyapa yang dibahas sama tangan, sikil, kuping, irung, ndas. Itu kan semua ada makna Pak ngono kuwi. Nggih. Ya menurut jenengan manane pripun? Kalau kita lihat jenengan malah mbok balik nang aku nek. Iki lagi. Wong awake iki ajene wis suci kan. Saya dadi najis kan perkara nek metu sing awake dadi najis. Kan ngoten wae. Karena apa sing digembal ati ajene yo najis. Perkara najis. Lah iya, nek dipikir kan ya ngono. Nggih. Ada muni suci piye ngono Pak maksudnya iki. Nggih. Karena orang kan gak pernah mempertanyakan hal itu ngono Pak. Nggih. Yang penting cara figur otoritas ngomong ning kene sing pengikuti akeh melu kan mek ngono tok. Lah karena ning kono kuwi tak ning kono karena apa? Dogma dan doktrin itu tumbuh subur ning masyarakat ning dhewe. Ya karena orang enggak mau berpikir kan ngono gitu. Karena dia seneng didongengin. Nggih. Jarang orang ngaji diajak berpikir kan jarang. Nggih. Karena sing ngomong wis jenggote kok dawa gitu. Nyari nyekel tasbih sak meneh ditutuk astagfirullah pret paling mek ngono tok wae. Mana aku wis gak kaget karo ngono kuwi. Karena koyo Pak Lani barang malah aku Seneng. mengagumi Pak Lani barang ngono kuwi. Nggih. Karena enggak saya menunjukkan tapi dia sudah melakukan ngono Pak. Masa tak libat neblas kan rawe nak ngene. Sehingga kan temen kan ngerti Pak. Wong sesuci kan sangka apa? Kan sangka hadas. Nek kono kemu sangka reget sing cilik ambar reget sing gedhe, kan ngoten. Nek dina apa iki mang wudu sing kaya ngono, iki ngilangi hadas cilik. Lah wong sedayane kan cara panjenengan ngarani iki apa ya? Sanepan. Sing dumbah iki mang apa nih? Sikile kan dike mlaku tangane kupinge mripate. Lalu kan wudu ning ngono kan kabeh ku enek makna lho Pak kan mengandung doa Nabi dhewe kan yo waktu membasuh tangan itu ada doa sendiri. Waktu membasuh kaki ada doa sendiri, waktu membasuh telinga ada doa sendiri. Karena orang kan nggak paham di situ kan yo ngono to Pak. Nggih. Kalau aku hanya melakukan yang kono seperti robot yang kono ki melu-melu tok. Yo percuma aku. Pemikiran saya yang kono kuwi. Saya harus tahu yang esensi yang kono sing hakikatnya yang kono piye kan yo ngono Pak. Nggih. Ya cara hakikate pripun Bang? Soalnya aku ngecekok yang aku sama ning klontok sampai kaya ngono jadi malah kok cekok yang aku. Lantai nganti tinggal ning omah lho. Mungkin iki tujuane belajar Malah diajar ngono. bacok terus karepe piye. Ya. Ketularan asline iki. Ngelok-ngelok aku uang baca uang saya kena baca uang deh iki.
Biar niku Mas sebenarnya kan semua ini jangan salah sangka kan. Salah sangkanya adik mang loh. Kayak dia kene ganggu, enggak ganggu. Cuma perasaannya dia ganggu. Ya foto-foto kono ya duwe amanah sama kan ya duwe amanah. Iki amanah. Wah, dia aja nih ya berdampingan kali gaib berdampingan. Nah, adik mang gak sudon gak kono, otomatis ya dia rasa negatif. Tapi nah adik mang sudon, kono ya membela diri. Membela diri. Ya kayak dia kan menampakkan diri kan. Karena adik mang sudon apa? Wah, medeni ajane iki ora. Gitu nih keadaannya dia dewi. Gitu nih wujudnya kiambake. Nah, kok tangan jenengan kaya ganggu sing pripun? Bagaimana ngoten? Apa jiwit sampean? Apa nyokot sampean? Sama dhewe kan ora kanggo. Ya kok darane ganggu. Wong kiambake kan ya gak nyakiti sampean. Nyakiti mboten? Dia mboten ganggu mboten sih. Cuman risih. Lah, gantinya kalimat ganti risih. Biasanya ki katakanlah film gitu. Gue enak. Yok kan otomatis wong kan kaget. Lah, nek ngono ditembung dhisik. Cara bahasane, Bro, aku nek kene istirahat. Kamu bagiane kono ae. Lho ngono lho. Lah kok dhek gak ganggu sampean. Kan ngono gak nyedek sampean. Aku sik asik kan. Awakku leren sik nek kene kan. Kamu jogone kono lho. Ngoten lho. Lah dene aku kangen awakmu tak nang kene ae. Ayo. Dewe dari nyo ya cek ngene ngopi. Ngombe apa ya toh. Nah kadang kan kita harus memahami juga apapun bentuknya, apapun wujudnya, siapapun apa manusia atau bangsa jin, jangan kita menghina, jangan. Emang kan kalau Gusti Allah diciptane ngoten bentuke. Nah, adik menghina, baca adik menghina, Allah juga. Woi iki mang bentuke munggo adik mau melek lho monggo sak sirmu. Bentuke iki wayu lho sak sirmu. Emang dibuat seperti itu bentuknya. Aku adik mang, wah, koyok ngene menafsiri gitu. Sehingga wong ati ya berdampingan. Sehingga berdampingan kayak ngene aja ngantek sikut-sikutan sing kayak ngono kan. Merasa diganggu kan. Tunggu kono wadul, sama. Merasa diganggu. Iki nggonku tinggoni masih nyapo lho maling ngono piye kok. Aku mbendino nek kene kok. Ya masih jujur teko nek kono tangi kan. Ya turu. Salah sapa di sana? Ini juga nggak bisa disalahkan. Nggak bisa. Lah mulai sama itu baliknya kan awet kudu duwe unggah-ungguh. Foto-foto iki mang untuk amanah, kalau untuk amanah sama untuk amanah. Wis ben padha rukune. Nek aku nek kene awakmu pindah rono sik. Lho ngono lho. Ana gak moro lho. Jane karepe ngono. Wis matur ngono apa gurung? Wingi Nggih. suruh. Juga loro ya. Kita mungkin lek kecap. Kan ngono lho Mas. Wah, aku iku tiap menungin. Ya ora enek wong iki. Lak lumrahe wong
ngantem, gak mungkin awal dadi siji gandeng, gak mungkin sejajar, gak mungkin. Bisa sejajar, awor. Nah, isuk tak parani. Gak enek. Awalnya aku ngulon malam Jumat gitu. Ngulon nggak kecap wenang. Tapi ya wis posisi kan perasaan wis nggak enak. Pelem sing konon iya. Kok kurang gawe. Bablas ngalih. Nggih. Terus ribet meduk rene muter. Teko kono. Kerci hargane iki Mas. Kan Pak, kita lak ngerci kan kita metu. Balane loro cek tak goleki munggah. Aku wedi lek jujur melayu aku. Wedi ya. Balane gawe gede. Nang sandingku. Untung lah cara kena aku. Iya mesti mati. Nang sandingku loro. Yo, tak anteme wong gak mungkin sejajar. Isu tak parani meneh. Oke, ambil adikku. Kayak enak Mas. Waktu nih, Betale on iki. lah aku mulai cerita nang omah, yo gak nambahi gak ngurangi. Aku mang nang kono gantem, waktu balan loro. Tapi lah diantem wong nih, tapi gak mungkin bisa sejajar. Gendone nang dhuwur kayu gede-gede. Terus anu kuwi sing ngantem kuwi kirim aku, kuwi bojoku. Soalnya loro tak tinggal. Sing muni kiring manis apa? Bojo guyon deh ini Pak. Oh iya. Iya. Ya itu kejadian nang kene. Yo mungkin surup-surup mungkin kok aktivitas mungkin. Itu kan sing Joko lho Mas. Kan ngoten. Sing Joko. Nah, itu ya kudu memahami juga kan. Kayak coro cuma bahasanya kan pageran ya. Dan pageran ini aneh adalah penjaga di situ. Kayak karena duduknya kan ya supaya apa? Wong-wong iki mang ben gak sembrono. Ya karepe kan ngono to, Mas. Ya padha jegone yo dikiki. Lah justru sampe lho, tibane nek sing kancane lho. Ya cuman lah awal-awal yo anu Pak. Pomone dengan kayak suatu contoh, ini lu kan kewenang ini. Terus moro-moro bro, kan otomatis kaget. Lak namine nggih ngapunten kaya manusiawi nggih. Kan otomatis dengan spontane kata-kata kasar kan cuma sedal. Bareng ngono pikirane jenengan apa? Aku teko. Nggih, greget. Aku teko pikiran. Nggih, posisinya lak kados pikiran nggih. Lak diarani wedi nggih. Enggak, bukan masalah wedine enggak. Deki mang wujudnya apa pikiran itu? Bayangnya apa? Bentuknya bayangnya. Nggih, mboten bayangnya napa. Mboten bayangnya napa-napa nggih, cuman perasaan iki wis macem-macem lho, Pak. Posisinya yo lak wedi kuwi pasti enek. Tapi pripun malih wong namine nggih apa namanya? Pun tanggung jawab nggih. Mau gak mau wis diadep ning ngene ya wis apa boleh buat ya wis dijalani. Soalnya pun angsa mandat. Nah, kan pada sing Joko to. Kula nggih kerja teng pabrik, Mas. Nggih. Kerja pabrik. Meniku wau kaya kucing melawai yo sak banter-banter. Iki enak apa kuwi? Kulit kau wandel, Mas. Kulit iki. Kulit iku kau wandel. Nah, cuma kan dia gak iso nembus ning kene gak iso. Gak iso nembus ning kene. Sehingga kan rasa iki macam mana njaba. Kan njaba. Karena apa? Ya keadaan memang nggak ada, tapi kan rasanya iki ono. Kumpan. Terus dikembalikan lagi loh. Sebenarnya kan kita takut dengan bayangan kita sendiri. Seperti itu. Dengan bayangan kita. Yang menciptakan siapa? Ya kita sendiri. Sehingga saya merasa takut seperti itu.
Sami sedaya gak sing ngoten niku sami. Yang balekne ya padha sing jaga gimana? Lha kan ngoten. Sing ngerti ora nyalahne dhek ya ora. Rasa gak kaya sama dikaget dil. Iki rasane kandel Mas, kamu pandel iki. Kaya wong gringingen. Niku nate kula. Niku pas kejadian niku teng pojok mriku. Nggih. Pun teng pojok mriku. Lampu mboten kenging. Senter niku Nggih. total mboten kenging. Niku melampah niku sikil niku kados gringgingen. Niku ngalami kula teng mriku. Nggih mboten enten anu mboten, cuman posisi niku nggih pripun nggih. Pas kula lep niku ceritane kula miso-miso niku pancen kula lakoni miso-miso mriku. Soale pripun nggih. Nurut selang niki mriki. Nggih pipa. Nggih. Nggih to. Kula niku mloyang mlayu niku enten lak ping jujur wae kula kesel. Nggih. Mriki kula anu nginggil pedhot, mriki kula anu nginggil pedhot, dugi kula turut nginggil pedhot. Nggih. Padahal niku lak pomone sampai kula dameli kalih Pak niku sing ngajari kan sholatif. Nggih. Niku wis mboten purut mungkin ujul. Niku dugi ngandhap mboten enten nyekak pedhot. Akhire niku kula niku miso-miso. Nggih niku kejadian niku. Sehingga wonten rasa niku. Nggih. Jenengan miso-miso wae lho. Nggih, miso-miso niku ceritane nggih, miso-miso terus mantun niku. Nggih lho. Lampu niku lho. Wong lampu lak kula cas lampu sing kula damel-damel niku. Kula cas. Sian malah luwih ageng kados niki. Luwih ageng. Niku moro-moro mboten kene. Kula mlampah niku lho, kaya-kaya sikil niku. Kula damel mlampah niku kados gringgingen. Wabet kita mengkuworok ngoten wis. Alah. Tapi napa niku kasih miso-miso sasian. Munggah niku nyak kula Mas. Kula terantanan. Munggah niku. Dugi nginggil langkahe kula pun kinten-kinten telung kedhok, utang kedhok niku pun biasa lampu lemekan. Kan mboten istilahnya niku mboten wajar ngoten. Nggih. Lah niku pancen kula sing salah. Cara nyamung gue awake kan gak wajar kan. Padahal ya wajar ae kan ada energi di sini ya. Maksudnya sing mboten wajar niku dari segi lampu niku. Lah nggih. Kalau wis posisine kan dicelak-celekne kan mboten kenging. Nggih. Kan mboten napa lak mati niku nggih to. Jarak sing mriki katakanlah tembok mriko. Niku kenging. Nggih. Kan mboten wajar. Terus sikil niku sing kula angkat niku teng mriko niku posisine biasa. Niku kan mboten maksudnya sing mboten wajar kan niku. Nggih. Wong kula siang kan filme teng jero niki. Temen iki. Nggih. Makane niku kula pager niku. Niku posisine akhirnya kan mboten penak ini. Terus teng mriku kula niku badhe lak lumrah niku nggih. Kan wingking mriko ngene jelek-jelekane lampu. Nggih. Nggih ta. Mengke lampu pecah. Kula nurut malih. Kula jelekne. Terus balik mriki le. Mengke lak kula lungguh nggih makan. Kula ngeta pecah malih. Niku mboten mboten sepisan, kedua, ketiga, berkali-kali. Nggih. Sampai akhirnya kula tunggu niku mriko. Saestu niku kula tilem teng jeding niku. Nggih. Aman nggih mboten jeblek. Berarti ya kancane iki. Ya, sakniki suatu contoh nggih ta. Nggih. Misuh napa lak pemenang akhirnya kan malah miso-miso niku. Nggih. Nggih, lambat laun dengan berjalannya napa pulang berjalan terus diomongi kalih tiyang inggil. Mriki pun gantos niku nggih, enten sedalu
pedhot. Tiang Kidul niku sak anak bojone ta mriki pedhot Nggih. dereng enten seminggu. Terus tiang Lombok malah sedalu tok tiang Lombok niku. Sing manggen nang Pasaran niku pedhot. Terus ora-ora niki mboten enten kalih minggu pedhot. Terus kula telaker niku kula padosi anu bero jenenge Pak Min bojone telu Min yang nggon aku duweku nah ngaken niku saged dugi setahun cuman tangane dawa niku nyolongan. nggih niku terus akhire seneng adol napa bibit kere keren terus jaluk tulung kula Nggih. lah kula nggih sempet seminggu kalih minggu niku sempet meh napa niku meh lepas soalnya nggih jujur mawon risih nah terus akhirnya kula nyangkruk teng Inggil ngobrol-ngobrol nang Inggil niku ngene Pak Kadir niku yo lak kowe pengen nang kene ngawula nang kene yo manggon nang dhuwur rasane ngisor Nggih. lak nang ngisor yo lak kowe kuat yo gak apa-apa tapi lak kowe pengen nang kene yo manggon nang kene nek lak kowe njaluk nang dhuwur dinggekne njaluk nang kidulku pomone bengi usaha barang engko nang kono jalan pesene tangi minggil Nggih. terus kula jajal kula mamane niku yo ketekan ya kados pupuk sak pinunggalane ngoten Mas ami kan mboten enak Nggih. terus jajal ae kula film itu mriku sampai sakniki nggih teng mriki niku nggih niku mau sajare nggih alah yo padha-padha kowe pomone aku nang kene sedermo ngawula Nggih. apa titahe mandate sing gadah ya sebalike kula teng kados sing anu niku nggih sami mungkin kados kula cuman dhek mboten semerep dhek semerep kula Nggih. alah kula titahi kula lampahi ngejak adik kula niku wis akhire nggih sampe anu jalan mboten anu sian nggih lucu kula masak teng Inggil dhek nggih masak Oh ngaten. saestu Nggih. kula mboten nambahi mboten anu Nggih. teng Inggil niku nggih ngapunten lak surup ngoten nggih cobi jenengan mak nggodhog telo rambak Nggih. niku gondong pasti Nggih. niku gondone nggih telo wah wis mateng bos aku ngoten teng Inggil saestu Ya ngaten nggih. nggih sampai adik teng mriki salat teng mriko ditunggoni aja wis bar maceng adik kula saestu wis bar ngoten Nggih. nggih pripun nggih diarani membo-membo nggih aku diarani niku perasaan nggih tapi nyatane enten Nggih. niku mboten anu nyatane wonten cuman nggih ngapunten pomone demek jawil nggih kadang cuma sekilas Rosian katas mubeng ngeten iki nggih ngapunten pomone kula sian teng mriki niki nggene wong pacaran wong lebok wong wedok dados kula teng mriki niki barang sing wis rusak dikon nunggoni Nggih. kenoto nggih kula jalani Nggih. terus kula ngeteng Inggil nggih mboten enten pembludak swara sing penake ngomong biak-biak nggih mboten wonten Nggih. nggih mungkin dhek niku terganggu napa enek kula dhek ngene terus kula teng mriku posisi dhek terganggu gitu kok mungkin dhek nggih sebalike kula risih mungkin dhek nggone di
Ya risih Ini juga. risih juga ngoten. Risih juga. Mungkin loh niku. Nggih.